maring yang sukma jati lawan tuan suka maring nabi utusan yakti tuan sun tingali ing panyabagdan tuan besok kang amusti lawan zona tingali tuan nunggu ingin bar syarat tuan ing benjing duwe pangandika ing sarmin bara sabeng ingkang para wali iku sedaya ing ison pada ta'im lan satuni sakeh waliullah undake aning sore dalam makan ing wong alim wong iku penampan Tuhan sami sawusik ngucap gaos iku tanah kahaksi sasampuning gaos iku tanah katinggalan maka Abdullah angling satu nius nyata Zabul Qadir jadana yang kabrong yang winal berkah ing gaos punika woni lawan jinarita sesampuning mangkana anak narus lami-lami prata ing bangsaning jumeneng aulia Zabul Qadir jalan di tanah sadaya nyatane gaos ing muni mapan punika sadaya kelingan dening Zabul Qadir tuku kumpulan lawan para aulia kalawan wong alim alis miwa wong asasarata ingin nalika iku semurin yang ngucap ingin sebagai pawali satu ini pada sebagai ingin pawali yang diramakan sing lisuna sadaya pun daki kang parah